rampak singo barong. Kados pundi kirdaipun para putra-putra saking Mayangkara original saking paguyuban abang saged ngaturaken sugeng pinarak sugeng hamirsani kanthi titipurnaning pagelaran. Lah, semangga. Sudi kertain pun poro putro-putro saking bayang koro original. Semoga kita tancah angin di tancah kali sering sabiko. Padahal saking sasono kusono tubuh jengsang garba gelaran agung. Kimin kusang putro-putro kang sama hadir di turunggo. Kau sama gerasuk toto busun kau pernah jurutan gak tinggal peramung caya di kantin otro kadion garu. Oleh sang Prabu Singo Barok ingkang wonten telatah Ludoyo ugi ingkang badhe ngamar tumuju ing kutha Kediri ingkang saperlu badhe anglamar Dewi Kusumaneng Ayu Tawe Dewi Sangga Langit. Thank you.
Matala sasuni kerumpul ke wujud sang Prabu Singo Barok. Bukit yang batin temu jenggu no ketika sapur badan lamar Dewi Kusumanangi tahu Dewi Songgo lagi. Dasar sang Prabu Singo Barok kang gada sifat murko kang gada sifat adegung adegung. Salmo manungso ora duwe tata krama wani jagat kanggone pawane sang Prabu Singa Barong. Ayo kakang ega metuk ene katam. Prajurit bandarangin yen to kowe kena tak kandhani balya menyang gustimu. Yang kelakon siro bakal tak baglak ikolo mongso. Muka plak e tolo monto la Dorong
terus manjer kawuryan tan ku jiwa mamani Madem Sri Nampeng Dalu Sini Wokong Sayang Pro Dase gelar ik cokro wolong winolanya langut dening paksa kabegan sakriking raguna kang sumiwi marata tanpa prajurit bandarangin majiro bareng ojo maju siji siji ojo prajuritmu rucah rucah sing kok pakai dengerin aku Mayangkara original lo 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 Mayangkara original lo Mayangkara original jos lo Oh,
Mayangkara original sajose. Matyo nuruting para pinisepuh rasa priyangga prayogane wong ngurip kudu ngerti iman bapake ing ragane ngkonono kalumprahan aning jagat sastrawungan saka dayaning panjenengan mudha anggi wana Moro gelandorong
padha ten gurem mring wak mami aja nganti dawa lara. Moksa ade apa sing dadi angenku pinangka gambare rasa dadaku tresno sing tak pendem tak dekem tak simpen tak lukis ne tembang setiaku rikala jaman aku kenal awakmu kegugah hatiku mergo tresnamu kepada penonton yang hadir pada sore hari yang ingin membeli kaos Mayangkara original yang terbaru warna putih tersedia bermacam ukuran lengan panjang dan lengan pendek dengan harga yang pendek 90 lengan panjang 95. Bagi yang minat membeli kaos Mayangkara langsung saja menghubungi Bopo yang ada di depan kalangan.
pun para sedherek kagung sono putri ingkang tansah kinurmatan bagaya kang minulya. Semoga kita tansah nyuwun mring Gusti kang Maha Kuwasa ingkang ngrupatining jagat saisinipun anggenipun para warga khususipun masyarakat Desa Gampeng ing sonten menika ngadakaken pagelaran seni jaranan Mayangkara original ing kawedanganing menika tansah pinaringan lancar boten-boten alangan sak pinunggalipun lan ugi pinaringan lancar ingkang dipun tanggap ugi ingkang penonton lan ugi para bakul-bakul sedaya anggenipun andherekaken timtasipun Mayangkara original tansah kalis ing sambikala kanthi menika monggo kita nyuwun menika Gusti kang Maha Kuwasa muga kita tansah dipun kabelaken napa ingkang dados gegayanipun. Sun puji maring Pangeran sambi kala tinabena ing bilai celakna ing manukil ngrugemi kersa Toyo Jawi asli sangge rontorono do Gusti kula nyuwun pangayoman Mayangkara original ngayai kewajiban paring panglipur para mirsawan Mayangkara original Mayangkara original thank you.
Audio Production. Putraku si ande ande lumut. Ono opo mbok? Tumuruno ono putri anggung anggung gai. Putrine sing ayu rupane peleteng abang iku sing dadi jenenge. Duh ibu kula mboten purun. Walah kowe ora gelem to nggih. Bu ibu kula mboten purun. Lenting abang iku sisane yuyu kakak. Putraku si ande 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 lumut. Nggih Bu Piyu. Tumuruna ana putri anggung gangung gai. Najan Allah iku dadi
tresnanku najan Allah iku kang dadi katresnanku mayang koro original. Para bapa barongane dipun gambui sareng-sareng instruksi dari Bapak Kapolsek amargi wedalipun sampun paripurna. Himbauan dari Bapak Keamanan menika wedalipun sampun cekap. Monggo barongan langsung dipun gambui sareng-sareng. Instruksi dari Bapak Keamanan, dari Bapak Kapolsek, dari Pak Wo di Sanggampeng menika wedal sampun cekap. Juga saya ucapkan terima kasih kepada seluruh masyarakat di Sanggampeng. Mugi-mugi sakbibaripun tanggapan menika kula dongaaken sedanten panjenengan pinaringan kesehatan, rejeki ingkang cekap, umur ingkang selamat. Monggo para bapa Desendria enggal dimantukne. Monggo bapa niku Desendria enggal dipun mantukne. Amargi pagelaran punika sampun paripurna. Sedanten matur sembah nuwun kagem warga Desa Gampeng. Kula selaku juru laksana mayangkara original anggenipun pentas ing mriki papan panggenan ing Desa Gampeng menika mbok bilih wonten tindak tanduk utawi kekelintuan kula lan sak rombongan. Nyuwun agungi pangaksami dumateng sedanten warga pinisepuh Desa Gampeng. Nyuwun agungi pangaksami. Matur mbah nuwun dumateng Bapak Ibu hadirin sekalian pengunjung seni jaranan Mayangkara termasuk fan-fannya Mayangkara, dan kami atas nama panitia menyampaikan beribu-ribu terima kasih kepada semua pihak, terutama dari pihak keamanan Bapak Kapolsek beserta stafnya, dan tak lupa kami ucapkan kepada para kaula muda yang datangnya dari berbagai unsur
perguruan alhamdulillah pada sore hari ini bisa membantu kelancaran kegiatan pentas jaranan Mayangkara original. Maka dari itu perlu kami sampaikan kepada Bapak Ibu hadirin sekalian, untuk nanti malam setelah maghrib panitia PHBND Sanggampeng badhe ngawontenaken pentas seni, nggih. Pentas seni saking putra wayah panjenengan sedaya. Pramila kula nyuwun dukunganipun saking Bapak Ibu warga masyarakat di Sanggampeng. Pramila samangke kegiatan sakit berjalan lancar, aman, tertib, terkendali. Dan kami sekali lagi dari panitia mengucapkan beribu-ribu terima kasih. Dan akhirul kalam, bila taufik walidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nembah nuwun.